فإن ترد كنت شخصا هالكا. يا سيدي يا رسول الله، يا سيدي يا رسول الله، يا سيدي يا رسول الله، يا أيها الغوث سلام الله عليك ربي بإذن الله وانظر إلي يا سيدي بنظرة مسلة للحضرة العالية. الفاتحة. السلام عليكم وعليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الصلاة والسلام عليك والآل يا خير الأنام. رب كريم وأنت ذو خلق عظيم، فاشفع لنا فاشفع لنا عند الكريم. يا أيها الغوث سلام الله عليك ربني بإذن الله، وانظر إلي سيدي بنظرة موشلة للحضرة العلية. أما بعد. Al-Mukarram wal Mukarramah, khususnya beliau Gus Danang Agung Nugroho yang kami muliakan dan semoga dimuliakan Allah Subhanahu wa taala wa Rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, ibu, para remaja dan kanak-kanak pejuang fafirru ilallah wa Rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Pada kesempatan yang penuh barokah ini, izinkanlah kami ikut di belakang hadirin hadirat untuk memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala wa Rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Karena rahmat, berkah, taufik dan hidayahnya, kita masih diberi kesempatan untuk bersilaturahmi dan dapat mengikuti pengajian usbu'iyah yang mubarak ini. Mari nikmat itu kita wujudkan dengan ucapan syukur zahiran wal batinan bi khairina alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat dan salam semoga tiada henti-hentinya tercurahkan keharibaan beliau Nabi Agung Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Salam ikroman wa ta'ziman wa mahabbatan kepada wali-walinya Allah, para ahbabillah minal awalihim wa akhirihim, khususan khusus beliau Ghawthu hada zaman wa a'wanihim wa syairi awliya ilahi radhiyallahu anhu. Semoga Beliau yang kita sebut tadi memberikan nadroh dan doa restu fid dini wa dunya wal akhirat. Amin. Hadirin yang kami muliakan, marilah kita ikuti kuliah Wahidiyah dan mujahadah yang akan disampaikan oleh beliau, Gus Danang Agung Nugroho. Kepada beliau disilakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi karramana bil Mustafa Sayyidina Muhammadin Habibina. Ya Sayyidi, salatu wassalamu alaika ya Ra'ufu ya Rahim wal ali qad uzri'atil hawaiju bikal hudal ridal futuhul fahruju antal mustafa syafi'u isfalana indal karimi abada wa rabbina. Ya ayyuhal ghawthu salamullah alaika rabbini bi'idhnillah wandur ilayya sayyidi binadrah wasillati lil hadratil aliyah amma ba'du. Al-Mukarramin Al-Mukarramah, para hadirin hadirat, pejuang fafidallah ingkang mugi-mugi tansah pikantuk berkah rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo sepindah kula panjenengan nata lahir batin, khususnya lahir batin, batin kolbu hati ini kula panjenengan sowan ke hadratullah Subhanahu wa taala dengan rasa syukur kita kepada Allah. Kita masih diberi kesempatan hidup, masih diberi kesempatan bertatap muka, bersilaturahim, masih diparingi kesehatan, kesehatan akal, bisa melihat, bisa mendengar, bisa mata kita bisa berkedip. Itu semua adalah fadl Allah. Mari kita syukuri bi khairina. Alhamdulillah wa rabbil alamin. Salawat serta salam semoga tiada henti-hentinya tercurahkan kehadiran beliau junjungan kita Nabi Agung Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan estu-estu mendapatkan syafaatul ummah beliau, karena diri kita tidak lepas dari hubungan antara umat dengan pemimpinnya. Kalau kita mengaku jadi umatnya, otomatis konsekuensi logis kita harus nyambung ikatan batiniah kita dengan beliau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Untuk tertundanya salam ikhraman wa ta'ziman wa mahabbatan, salam hormat ta'zim kula panjenengan, jatuh cinta kula panjenengan para wali-wali ini pun Allah, para ahbabillah minal awalihim ila akhirihim, khususun beliau kausah Gausul zaman radhiyallahu an. Mugi-mugi biatun agung kekasih Allah. Ingkang kula sebat kala wau tansah memberikan jangkungan barokahnya, doa restu, karomah nadroh kang dadosaken kula panjenengan hidup kita itu semakin barokah, semakin meningkat. Apa sih yang disebut hidup yang barokah itu? Apakah ukuran manusia hidup yang barokah itu banyaknya harta? Belum pasti. Karena banyak orang yang banyaknya harta, hartanya menutupi hatinya dari Allah Subhanahu wa taala. Banyak orang yang diberi jabatan, jabatan menutup hatinya dari Allah Subhanahu wa taala. Dia bangga dengan dunia ini, dia bangga dengan jabatannya, dengan bangga dengan kedudukannya, tidak bangga kepada Allah yang memiliki segala sesuatu. Ini yang disebut sesuatu yang ada di dunia ini menjadikan manusia itu tidak dekat kepada Allah, tapi malah jauh kepada Allah. Para hadirin hadirat rahimakumullah. Kita memang diperintah, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kalian, semoga kalian semua, aku pasti mengabulkan. Orang itu jika tidak mau berdoa itu orang yang sombong. Hanya berdoa tapi tidak mau berusaha itu tiang mengelamun. Nah, bagaimana diri kita itu ya berdoa ya berusaha. Terus dalam bidang usaha kita semuanya harus kita sandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan kepada usaha kita. Bukan kepada hasilnya. Kalau kula panjenengan derek perintahipun Allah Subhanahu wa taala, kembali kepada jalurnya Allah, tidak lepas kula panjenengan diciptakne niku wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tiada kuciptakan jin dan manusia kecuali itu hanya satu, mengabdikan diri kepada Allah. Jadi sepakat nggih? Tidak kuciptakan jin dan manusia, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tiada kuciptakan jin dan manusia hanya untuk mengabdikan diri kepada Allah. Apapun aktivitas kita, apapun pergerakan kita, harus didasari semua itu hanya mengabdikan diri kepada Allah. Jadi tujuan kita hidup, tujuan kita bekerja, tujuan kita mencari rezeki, tujuan kita berumah tangga itu hanya untuk mencari ridhonya Allah. Yeah. Sepakat ya? Kalau manusia itu dijadikan Allah menjadi laqad khalaqnal insanu ahsani taqwim. Tak ciptane menungso niku luwih sempurna saka makhluk lain. Kalau malaikat iku makhluk statis, ono e manut, gak nate bangkang ning Gusti Allah. Ono e ibadah terus dateng Gusti Allah. Nek setan niku diciptakan juga menjadi makhluk yang statis. Niku ini godo menungso. Bisik ini keburukan kepada manusia. Itu memang tugas. Kalau setan dia nggak punya akal. Malaikat dia nggak punya nafsu. Jadi kenapa manusia itu lebih sempurna dari makhluk yang lainnya? Kenapa manusia itu lebih sempurna dari makhluk yang lainnya? Karena manusia diberi akal pikiran, diberi jasad yang sempurna daripada makhluk lain. Malaikat itu baik, tapi malaikat tidak wujud secara jasad. Gaib. Jin nggih ngaten. Kewan-kewanan nggih ngaten. Kewan diciptakan dari nggih kewan ngoten niku, hayawan. Tapi dia tidak diberi akal. Nah, hewan itu diberi naluri dan nafsu. Diberi akal, tapi tidak diberi akal. Makanya kenapa manusia itu tingkat derajatnya lebih sempurna? Karena manusia diberi hidup. Ya sama, hidupnya sama. Bedanya manusia itu masih diberi akal. Makanya kita harus menggunakan akal pikiran. Yang menjadikan persoalan itu bukan akal pikirannya itu, tapi cara bagaimana pola pikir kita dalam menghadapi hidup. Benar. Kita diciptakan Allah diberi otak. Kalau otak kita itu pikirannya kotor, terus perbuatan akan menjadi kotor. Naudzubillah min. Kalau otak ini inginnya dunia terus tanpa dikendalikan rohani hati kalau panjenengan sampai urusan Imam Sajadi, Imam Ghazali itu ati ku berarti rojo. Ati itu kolbi, kolbi itu hati. Itu adalah raja. Otak ini perdana menterinya. Anggota tubuh, mata, telinga, niki menteri. Rakyatnya kaki. Kalau kita itu terlalu menuruti akal pikir kita, tidak dikendalikan dengan kekuatan rohani, kekuatan batiniah, otomatis orang itu tidak menggunakan hati. Dia tidak akan dikendalikan oleh kekuatan hati batiniah itu tadi. Akhirnya hatinya menjadi kotor. Ada nggih? Hati itu adalah raja. Berarti raja itu yang berpengaruh yang paling tinggi di hadapan segala organ-organ tubuh. Tapi ketika hati itu mati, hati itu ada menjadi rakyatnya, malah dipimpin oleh nafsu, dipimpin oleh otaknya. Jika hatiku terhijab dipimpin oleh nafsu. Nafsu ada empat. Al-Wamah, Amarah, Sufiyah, Mutmainah. Sifat-sifat manusia, empat nafsu itu ada di dalam diri manusia. Amarah, bagaimana sifat marah. Orang diberi sifat marah. Pasti. Untuk apa? Ada fungsinya nafsu marah itu. Ketika dia dizolimi, ketika dia dijajah, ketika dia dihina, marah. Marahnya bukan karena tersinggung, marahnya karena menunjukkan ada marah yang dirahmati Gusti Allah, ada marah yang dibenci oleh Gusti Allah. Kanjeng Nabi apa mboten gadah Kanjeng Nabi gadah lintalahu, sifatnya lemah. Apa jur Kanjeng Nabi gak nate marah? Marah. Ketika sahabat niku nyuwun sewu, sahabat niku bercanda teng masjid. Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu teng napa emperan masjid. Kanjeng Nabi medal kalih marah. Lho, Kanjeng Nabi sifatnya lintah fafu am, memaafkan kesalahan orang, tapi saat tertentu untuk mendidik harus marah. Namun disalahnya arti, maka Nabi lemah lembut. Nesu, yai nesu disalahno. Padahal nesune enek dasare. Dasar dipahami nggih? Nggih. Kados perjalanan Rasulullah, wajib Nabi marah. Seandainya engkau ngerti nek akhirat, kamu dibukakan mata hatimu apa yang ku ketahui dan engkau mengetahui apa yang ku ketahui, niscaya kau akan banyak menangis daripada tertawa. Niku hadisnya Rasul. Sampai sahabat mendel klekep. Mboten wantun kalih Kanjeng Nabi. Saged dipahami nggih? Ada marah yang itu memang marah baik. Ada marah yang marahnya jelek, sithik-sithik nesu, sithik-sithik nesu, lah niku cogetan ngoten niku yo niku sing salah. Nggih? Saged dipahami lho bedane lho nggih. Aja digebyah-uyah, wah nesu. Kanjeng Nabi lemah lembut kok, Mbah Yai lemah lembut kok, kayak kok malah nesu, lah niki beda. Panggonane beda. Kanjeng Nabi nggih pernah marah. Marahnya napa? Kanjeng Nabi, nyuwun sewu, enek sahabat sing gak salat yo Kanjeng Nabi mah. Enek sahabatku nyolong, Kanjeng Nabi marah, diketok tangane. Niku syariat Islam. Kanjeng Nabi ono sahabate gibah, gibah itu napa ngerak? Marah Kanjeng Nabi niku. Marahe napa? Ben bener iku salah. Ngaten lho. Marahnya bukan berarti dendam, beda nggih. Marahne niku ngarahke niku salah, tapi menungso iku kadang sifat amarah akunya tinggi, diarahke kados lagu niku, wis ngerti salah ora ngerti. Ora gelem ngakoni salah. Terus golek pembenaran. Bukan kebenaran yang dicari, tapi ini apa kula dhewe. Nek jenengan pun sae-sae kula niki. Ngoten nggih. Sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku sampai wonten sahabat. Sahabat niku mboten melu berjuang. Mboten derek berjuang. Liyane berjuang kabeh. Kanjeng Nabi nesu 40 dina dinengke Kanjeng salat jamaah niku mendel Kanjeng Nabi. Niku namine dikaabkan. Dikaabkan niku kayak di karantina, kok di karantina dinengke lho. Terus dikaabkan, di sisihke sampai sahabat niku nyuwun sewu Kanjeng Nabi, jenenge fulan bin fulan kuwi nek tekan masjid nengno apa, terus disawang Kanjeng Nabi kok jahat. Betul? Oh, wani nyalahne Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngakon derek sahabat-sahabat niku kon ngenengke tiyang sing gak melu berjuang. Coba neng kene. Delalah jenengan wis jarang berjuang. Kedawuk kula ben tengah dalan ora ning masjid niku kula nengke. Mbane kula nengke, kula mlekos. Mentel ngono nggih. Coba. Kuwi dadi sing rasane iki sinten? Wah, Gusti. Ngene lagi Mas Edi ya. Gusti, mang sombong saiki. Oh, aku petuk ning dalan dineng. Wah, aku dinengke. Malah akhirnya sing ngenengke kok kono. Iku mana aku gak wani melu-melu ngono kuwi, gitu. Ngono dadi bubrah. Di kudu dakwah zaman saat ini kudu halus tenanan. Wong direwangi halus wae rada nesu sithik enek sing dadi salah persepsi. Rada tegas wong ono, nggih mboten? Wis sing halus-halus mawon nggih. Ngoten nggih. Lah nek memahami seandainya enten pedai. Dai lho nggih. Sing diungkapke pas kalih kehidupane jenengan. Wah. Tapi ketika jenengan merasa tersinggung, Tersindir aku. Bersyukurlah. Aja terus nesu. Bersyukur. Oh, Gusti balik, balik mboten sah contoh-contoh ado-ado. Kula mawon. Wah. Kula nate sowan yai. Kula niku bar ngapusi tiyang. Nggih. Ngapusi tiyang krana kula niku gak duwe duit. Kula keluwen, Bu. Jenenge cah kos-kosan nggih. Kula riyen ngekos. Terus kula rewangi kerja njaga wartel. Jaga wartel ngepirsa nggih. Sakniki wartel penjara. Gajine sewulan ku 125. 125.000 niku. Krana sangu kula niku 250. Sewulan 250, sing 100 niku dibayarke kos-kosan, nggih bayar kos niku teng Jember. Dadi kula karek duwe dhuwit 1000 es 150 150 dibagi 30 hari, berarti saya satu hari harus pegang uang itu keluar jangan sampai lebih dari 5. Padahal semakin makan kalau ben niku sekali makan sak ST niku minimal 3,5, berarti turae 1500. Beten gadah sepeda motor, kuliah kula mlaku. Enten kampus tunggal pas dalah dibangun enten kampus kalih niku mlakune mriki sampai Kauman. Kula badhe numpak angkot lin niku lho, lin nek teng mriku len. Ning angkot niku eman-eman, soalnya sekali bayar numpak niku 1000 lah. 1000 nek pulang pergi 2000 lah ya men 500 lah, mungkin nggih bayar buku, bayar fotokopi niki nopo. Akhirnya kula kuliah nyambi kerja. Lah pas niku kula keturon. Enten telepon tiang interlokal jam 10 sampai jam 1 malam kula keturon, tiang ini bosok pas tangi tiangnya mboten enten. Lah akhirnya nopo? Kula piye carane niku ngapusi bose. Kula niku telase 150.000 mana interlokal teng luar negeri teng kono. Kula kudu ngijoli 150.000, padahal gajiku sewengi niku gaji kula cuma 125.000. Lah iki priye? Terus akhirnya kula akali dadi 75.000. Ngoten. Mboten ngertos piye carane, kula riyen rada julid gitu pas niku ngoten. Terus sowan ngene kiai. Kiai langsung ngatur. "Lena. Wong iku jujur ya abot. Wong iku jujur iku abot. Lah awakmu pengen berkah ora uripe?" Didukani sakal niku kalih yai enek 2 jam. Kowe nek pengen kemanden dongane siji jujur. Kaping loro istiqomah. Waktu niku kula ya rada maknyes. Wong soalé tengah jenenge kanca-kanca. Kula nggih nate dikeplaki Kiai Nahrawi. Nanti waktu niku nyuwun sewu. Jenenge cah nom gitu. Nyuwun sewu nggih. Mikir cewek niku. Kula kebayang mantan pacar kula. Mantan pacar kula sakniki dadi garwa kula. Kepikiran ngono. Kepikiran. Mujahadah kepikiran tiang niku. Terus duwe niat elek. Oh, niki kula piyambak kok. Jenenge cah nom. Waktu sowan langsung kula tuh dikeplak. Pleng. Pas ngeplak niku kok kula mboten lara ati mboten. Pikiran kula sing jendel-jendel ku ilang. Apa jur kiai niku galak? Kan mboten. Soale ngertos napa sing kula pikir niku elek. Ben mah nggih mugi-mugi kula panjenengan niku dikeplak Mbah Yai. Kula panjenengan. Maksudnya ngeplake Mbah Yai mboten mungkin banter. Ngeplake niku teng pikirane. Sing sengsara niku nek dikeplak rezekine. Kathah banyak pengamal. Terus awalnya del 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 del, terus akhirnya kirang aktif mujahadah, terus mboten mau ikut berjuang setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, tepek wadah. Terus nggih kathah pengamal niku berjuang tuwenanan, yakin derek Mbah Yai tenan tak ujungnya ya diuji terus, panet bawa teng ekonomi mandek niki mandek, tapi niku istiqomah mujahadah lah sekali, 2 tahun, 3 tahun, dibuka dalane karo Gusti Allah. Kuncine setunggal, ampun putus asa. Sing medeni niku jenengan mujahadah sithik, ndongane sithik, dibuka rezeki, terus jenengan digawe Gusti Allah repot. Ketoke rezeki, tapi niku rezeki sing barokah apa? Jenengan entuk rezeki tambah kuat istiqomahe, tambah kuat mujahadahe, tambah kuat ibadahe. Nek tambah rezeki kok malah adoh kali perjuangan, adoh kali mujahadah, berarti niku mboten rezeki tapi balak. Purun hadise Salabah. Niku uripe melarat. Donga nyuwun, "Ya Rasulullah, kula salat napa? Istiqomah, salat napa? Berjamaah itu istiqomah. Dongaaken kula ya Rasulullah, kula niku uripe susah pun pirang-pirang tahun. Klambi kula cuma kalih." Oh, ngaten. Ya wis. Dongane. Didongane Kanjeng Nabi niku sukses. Del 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 sampai duwe wedhus pirang wedhus, dadi ibaratnya mau zaman saat niku miliarder. Sogeh. Terus lho, Salabah kok gak ana ketok iki. Salabah ora nate ketok ning jamaah, ning ndi? Ngoten. Lho, ini enten kisah niku. Terus akhirnya Salabah dipanggil. Salabah angkuh. Sakal niku nyoba pas wancine kurban. Napa Idul Adha? Wedhuse kathah. Sahabat Umar, Sayyidina Abu Bakar sowan ning Salabah. Sampai ning Salab. Mboten purun moro. Digoleki Kanjeng Nabi. Mboten niku disampaikan Kanjeng Nabi, disampaikan para sahabat mboten purun moro. Akhirnya napa? Pas niku diperintah malih sahabat sowan ning Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus pripun Kanjeng Nabi? Wis, iki wancine korban. Kayak wong sugih ya, para nama Salabah. Jaluk wedhus. Kanjeng Nabi merintah jaluk wedhus kanggem datang. Setelah datang apa? "Aku gak duwe wedhus. Wedhusku iki wis tak meh tak dol kabeh." Kanjeng Nabi, "Dol sabar pripun?" Marah. Kanjeng Nabi, "Niki mboten wedhuse mboten paringi." Ya wis. Moro meneh. Nek gak ngono aku sing teko. Aku tak sing ngemis. Ngemise guru kagem Kanjeng, kagem sowan. Ajeng sowan, oh gak patut diparingi wedhus cilik kuru. Kali Kanjeng Nabi, balekno, perjuangan ora butuh. Dibalik Salabah bingung niku. Nah, mari dalam kisah ini, mari kita koreksi diri kita. Perjuangan kita tuh dengan sahabat-sahabat gak ada seujung kuku. Kita bayangkan kita sudah tergila oleh dunia. Kita habiskan waktu untuk dunia seolah-olah dunia menjadi sesuatu yang berharga dalam kehidupan kita. Dunia memang berharga, tapi jangan sampai dunia itu menyesatkan kita hingga jauh dalam perjuangan. Naudzubillah min. Nek pun donya niku ngebake kula panjenengan. Terus akhirnya ana indal doni adibi, aku berdasarkan prasangka hamba. Wis, aku tak males berjuang, wancine corona, wancine koyo ngene, aku tak golek duit, wancine pengajian gak budal pengajian. Padahal mampu manfaatnya pada memilih tidak sesuatu yang tidak manfaat untuk akhiratnya. Sampai teng surat Al-A'raf atau dijelaskan. Janganlah kamu sekalian memalingkan wajahmu di antara mereka orang-orang yang menyerumu berjuang, berjuang fisabilillah. Janganlah engkau memalingkan wajahmu, maksudnya lebih kamu memilih perniagaan duniamu, memilih urusan duniamu lebih penting. Sungguh siksa Allah sangat pedih. Ma'asyiral muslim, mari kita renungi. Jiwa kita itu tercengkram oleh nafsu dunia. Kenapa jiwa kita tidak tenang? Ibarat ibadah itu hanya lahirnya saja orang. Kita tidak menemukan manisnya ibadah. Padahal sholat itu adalah perjumpaan seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang menghidupi kita, Allah yang mencukupi kita, Allah yang memberi nafas kita. Sedangkan Allah ingin berjumpa, tapi diri kita nggak mau berjumpa dengan Allah. Alat berjumpa dengan Allah adalah sholat. Allah mengundang kita, Bu. Sholat itu sebenarnya untuk diri kita, bukan Allah yang butuh sholat. Oh, Gusti Allah jenengan sholati, ora jenengan sholati tetap Gusti Allah. Nopo jenengan mboten sholat terus Gusti Allah derajatnya mudhun, gak dadi Tuhan? Oh, tetap dadi Gusti Allah. Kanjeng Nabi jenengan sholawati, mboten jenengan sholawati tetep Kanjeng Nabi. Apa njur kula jenengan gak mujahadah Kanjeng Nabi medhun derajate? Mboten. Sing butuh awake. Coba yakin. Yakin kepada iman. Wa may yattaqillah yaj'al makhraja. Sapa sing iman dimudahke dalan kemudahan, dalam kesulitan dimudahke. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sapa sing iman dibukake dalan kemudahan. Dunia itu milik Allah. Ciptaan Allah. Jangan sibuk hati pikiran kita untuk sibuk mencari dunia, tapi Allah hilang di hatinya. Tidak barokah nanti rezekinya. Coba nggak percaya. Jenengan sibuk ngurusi dunia, nengke atine cinta dunia. Jenengan wajib sholat ora sholat, wajib mujahadah, boten mujahadah. Harta yang kita dapat, kita makan tidak menjadikan hidayah buat kita. Karena niat kita bekerja karena cinta dulu, bukan lillah dan billah. Akhirnya ajeng ibadah yo abot, arep jangan-jangan kok sholat tahajud. Jangan-jangan kok, jangankan kok bengi niku melek terus wudhu sholat minimal dua rakaat sujud. Abot wancine maghrib isih ningali sinetron. Wancine isya, wancine adzan krungu niki mireng wancine itu. Wong sakniki yang gen kampung mesti enek mas. Tapi kenapa kita sulit untuk bergerak? Seandainya ada rezeki di Sragen, di rezeki di Madiun, wah, kok nek aku neng Madiun entuk duit 1 juta, kula panjenengan isuk jam 5 tetep budal. Semangat, semangat. Tapi wancine sholat isya cedak ku abot kaki melangkah untuk ke masjid. Berarti ukuran keimanan manusia masih dipertanyakan kalau dia iman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nah, terus nek pun ngeten niki, kita menjadi orang yang munafik. Iya, mboten? Apakah kita bisa selamat besok di akhirat, Bu? Apakah jangankan kok menyelamatkan anak istri kita, menyelamatkan diri kita sendiri pun tidak mampu. Mari kita renung, tafakur, berpikir dengan yang jernih, dengan hati yang jernih. Untuk apa kita hidup? Ibaratnya sholat itu hanya menjadikan sebuah rutinitas, tidak merasakan kenikmatan ketika kita sujud Allahu Akbar. Kita mengucapkan subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, batin kita tidak nyambung zikir kepada Allah. Padahal makna sholat aqimi sholat li dzikri, dirikanlah sholat untuk zikir kepada Allah. Kita sholat pun, sholat itu gak bermakna zikir. Karena apa? Terhijab hatinya. Hatinya terhijab, tertutup. Karena di dalam hati kita lebih mementingkan dunia itu daripada Allah sang pencipta dunia. Kalaupun ngoten niku, Bu, seandainya panjenengan dadi wong sugih. Rezekine kathah. Ngoten niku. Terus jiwa kita itu kosong dari Allah Subhanahu wa taala. Akan dimintai pertanggungan jawab, semakin banyak hartanya semakin banyak dosanya pula. Semakin banyak hartanya semakin banyak dong dosa. Mari kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita diberi hidayah. Masalah ekonomi rasa dipikir abot-abot. Wajib usaha ya usaha. Istiqomah mujahadah dan janji dalam pribadi diri kita masing-masing. Kalau saya, ya Allah, berikanlah rezeki dan mujahadah di batin. Ya Rabbana Allahumma sholli sallim pas ngoten niku ala Muhammadin syafil batin umat. Ya Rabbana fir ampunilah dosa kami, yasir mudahkan urusan kami. Napa bisnis jenengan? Napa usaha jenengan? Di batin ya Rabbana fir yasir kalian batin kori buat persatukan kami. Ning batin jero niku ya Allah, seandainya Allah pas ketika Allah Nabi Ismu kalau saderenge ngangkat tangan batin, ya Allah, ampunilah dosa kami, wujudkanlah harapan kami ya Allah. Seandainya kau beri rezeki, rezeki yang halal, yang barokah, yang manfaat untuk diri kami, keluarga kami, dan perjuangan fafiru ilallah wa rasulih sallallahu. Itu, ini sing bener. Jangan hanya kita, ya Allah beri rezeki, aja budal kerja, monggo, rezeki kula kathah. Tapi mboten enten embel-embel, muga-muga rezeki kathah sing manfaat. Tapi nek manfaat niku dikuak jenengan jenengan rezeki kathah mungkin nyuwun sewu gak manfaat. Arep ngeculke iki abot. Ya sewu. Ya sewu. Niki syariat Allah, syariat Islam, syariat Nabi Muhammad. Dalam satu tahun kula panjenengan zakat mal 2,5% itu wajib. Kita sudah melakukan apa belum? Ya. 2,5% dari penghasilan kita, sampai emas, kendaraan, tanah, pertanian itu 2,5%. Niku hadise Kanjeng, syariat niku. Niku wajib. Kita pernah nggak nuruti perintah Gusti Allah? Kan nyepelek nih. Gimana? Kata sing belum zakat lah. Tapi diri kita itu sering menuntut keadaan, kahanan sesuai yang kita butuhkan, sesuai yang kita inginkan. Untuk rezeki kata, iso maem ngene, iso tumbas iki, tumbas iki. Kita sering menuntut Tuhan, tapi diri kita jarang menuntut kita sendiri. Sudahkah sesuai dengan syariat dawuhe Gusti? Coba dilatih. Nek pengen rezeki barokah, as-sedaqatu miftahul. Sedekah itu buka dalan rezeki. Alhamdulillah. Insya Allah. Kalau kula panjenengan ya gitu. Karena apa? Apalagi yang ini yang bapak-bapak, si mas-mas, calon Mas Redi wajib zakat mal. Ya sekarang kerja ngoten lho. Niku orang guru kula. Mboten guru kula. Niki semua umat Islam. Jenengan pengen selamat. Nek betul pengen selamat, silahkan, itu pilihan jenengan. Nek jenengan lebih mencintai dunia jenengan, akhirnya dadi wong pelit krono gak nderek perintahnya Gusti. Nggih, niku pilihan. Udah kan pilihan nggih. Ditata kali Gusti Allah. Keajaiban sedekah banyak diceritakan. Tiang niku kok yo uripe penak. Ayem, rezekine gak disongo-songo. Ternyata penghasilannya sudah banyak contoh-contohnya. Terus nyuwun sewu, niki wonten rencang kula pengacara. Niki buka notaris kali PPAT. Dulu niku penyakitan sing ngeten, sing ngeten. Terus akhirnya nopo? Beliau buka notaris niku bedereng wonten pelanggan niku. Bingung masalah ekonomi, utangnya kan ada. Terus akhirnya nopo? Beliau, oh iya, 2,5% niku langsung di nopo? Dia hasil langsung 2,5% waktu niku. Terus dibantu teng Depok, dibantu teng Depok niku teng PSB. Alhamdulillah sekarang beliau niku rezekinya barokah, sehat fisiknya, tuku mobil Fortuner niku rego 500 juta, padahal biyen utange 2 M gak iso nyaur. Dalam waktu 3 tahun diberi keajaiban Allah. Jenengan nek yakin kali Gusti Allah, wong tiyang menungso jangankan meneng, ajeng bangun omah, ngangkat omah meneng kita geger kita. Terus akhirnya sakit ngangkat omah, wong berdiri niku nang atine wong niku nek mboten makrifat, wong atine wis selalu kagum, akhirnya delok makhluk hebat tak gimana gitu. Atine madhep ning makhluk sing hebat dudu Pak Giman, sing gawe Pak Gi. Terus meneh iki mlotokne bolo 1000, do kapusan kabeh. Nek Allah ngijabahi, Allah rasah bolo 1000, slep dadi kun fayakun. Pengamal nek ora ngati-ngati makrifate kagum karo Pak Gi. Terhijab kali Pak Gi. Atine ngadep Pak Gi, man bilahe durung mlebu lho. Saged dipahami nggih? Lho ngoten lho. Lho lha bila niku kan teorine, prakteke niku ro. Kalau dewa soalnya tadi mriki bahas niku lagi kali Mas Eko kali. Nah, kalau nggih meter tak iji. Kan nggih rinci. Berarti niku diangkat sak meter 7. Oh nggih, aku ngeten. Yo, tapi kok tak bahan niku. Allah kalau menghendaki sesuatu, ini masuk pengarahan wahyi diajar wahyi. Allah menghendaki sesuatu, jangankan orang itu bisa menggerakkan, orang berjalan di atas air. Kalau Allah mengijabai satu orang jadi sembilan, mam. Jika Allah menghendaki, itu kan apa? Kulo mireng-mireng teng napa niku kabar-kabar niku ternyata beliau niku dihina, dihina, disepelekne ngeten-ngeten, terus akhirnya batin tek. Nggih pripun rituale pripun, ning batine yakin, Gusti Allah, kula nyuwun kekuatan panjenengan. Intine ngoten. Terus akhirnya moro-moro lho sak jam setengah kok langsung kan karena kekuatan batin. Nitu hikmahnya ugu khusus ya wong wali rukun karo wong Kabupaten Ngawi. Loh, Allah kalau meridhoi seperti itu. Berarti kula bahas 4 minggu yang lalu masalah kekuatan batin. Ada kekuatan akal itu terbatas. Ada kekuatan batin itu tidak terbatas. Sampai kisahnya Nabi sinten sing pindah kerajaan ini? Nabi Sulaiman kan sak kreteg batin kalian Ratu Bilqis karena itu kekuatan hati dan wahidiyah nopo istighraq. Coba niku dilatih, coba utangnya jenengan kah ada nggak nggih mujahadah tak istighraq kosong kan. Langsung Al-Fatihah bar kosong tek batin. Allahumma batin jenengan, ya Allah, panjenengan paringi kula saged nyaur utang. Dalane penak. Dalane insya Allah. Kedah yakin mujahadah, nek dereng mampu mujahadah 17 mungkin ditambahi mujahadah khusus keuangan. Tapi ketika jenengan mujahadah, ojo ngandalke mujahadah jenengan, kedah mujahadah tapi ngandelke Allah di dalam mujahadah. Ini hati-hati. Wah, Mas, jenengan mujahadah buanter, delalah jenengan pas mujahadah keuangan rezeki durung dibuka-buka. Iblis godho. Nah, wis mujahadah, rasa istiqomah, males mujahadah, we mujahadah ya ora berubah kok lah. Niku wis godaan se. Hati-hati. Terus akhirnya apa? Gak mujahadah. Syukur-syukur tasbih gak dibuat. Ah, mujahadah ra mujahadah. Ojo sampai. Oh, mujahadah tok itu apa, ojo sampai. Kaya gak duwe Gusti Allah kemawon. Al mujahadatul miftahul hidayah. Lho, piye wonten seorang pengamal niku, nyuwun sewu, cah nom-noman derek kula. Sampai bapake niku duka kalih kula. Anakku melu kowe kan dadi apa? Enek mujahadah melek bengi, mujahadah melek bengi. Lho, sakniki meneng klekep bapake niku. Soalnya apa? Lagi 3 tahun nikah iso duwe omah. Mbake nggih ngoten mujahadah. Mau saiki malah duwe anak buah 80. Tuh tak jak ning kuburan, tak jak ning makom-makom ngoten niku terus bendina. Pas masih iku Mas Redi sare ngoten. Ngoten. Delalah sing kuat mujahadah niku dadi tenang kok. Makane kula goblek niki suhu. Kula gawe pendopo limo ngoten lho. Mujahadah tenan. Yakin no. Ngoten. Wong nggih gawe pondok niku yo gak duwe kekuatan secara lahiriah, mboten gadah sawah. Yakin lho, nggo nggo 1 juta juta, nggo duit 350.000 gak ngapusi wong. Janji 40 dino nggih lho. Lho, berarti kan ini ada. Berarti sopo kok gak sampai gak mandi dongane, gak mandi mujahadahe. Sing mujahadahe niku apik, sing wong gak mujahadah, wong niku lho sing kurang mujahadah. Lah, betul tak 111.000 menang. Ora apa-apa. Menang napa nih, bokongnya apa kuat bokongnya apa? Kuat tekele. Lah, pengen berubah apa mboten? Nah, ngoten. Tergantung. Tapi dulu kula panjenengan kok wis ikhtiar, wis tirakat, wis riyadhah, kok gak berubah-berubah sekian tahun, tetap jenengan hikmai, alhamdulillah walaupun keinginan urung dijabah, aku iki yo wong siki. Napa? Soale gelem rezeki ini gak nggur bondo, jenengan gelem ibadah ku nggih rezeki. Ampun salah lho. Aku wis Al-Qur'an niku tukang angon wedhus. Tapi setelah Kanjeng Nabi mau sedo, aku titip salam ke Uwais Al-Qarnain. Eh, sahabat kula kakur Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar. PP mlebu surga. Injih jaluk donga Uwais Al-Qarnain. Napa? Tukang angon. Terus waline Gusti Allah. Lu sing medeni malah wali-wali sing mboten ketok ngoten niku kok uripe soro. Diuji ekonomine tapi kuat istiqomah. Ono wong sing diuji ekonomine dadi sugih niku nggih ujian, Bu. Ora nggur melarat gak duwe duit sing ujian niku, sugih niku nggih ujian. Sing banyak kepleset malah wong sugih, sugih. Soalnya nopo? Tambah sugih yo tambah medit, tambah sugih tambah sombong, tambah sugih males mujahadah. Tambah sugih salate malas. Niku ujian. Malah kepleset gak sadar. Delalah jenengan dikai ujian ekonomi akhir gelem mujahadah, ya Allah, bukakanlah pintu rezeki lho. Ekonomi ini dicabut, tapi jenengan diparingi rezeki napa? Hidayah. Saged diparingi. Jangan menilai sesuatu itu berhasil tidaknya bukan karena harta. Mengenai jenenganku dadi enek iku harta di hati pikiran. Dadi somben man robuka. Tuh, ngati-ngati. Terus bukan berarti terus kula mboten ngajarke, oh, gak oleh kerja, mboten, kerjalah. Tetep bekerja, tetep berusaha. Tapi delala kok mboten berhasil, selehne ning Gusti Allah. Mungkin Allah itu maring rezeki kula sing luwih beda. Oh iya, kelihatan apa? Kuat istiqomah. Ngoten nggih. Mugi-mugi kula panjenengan tansah diberi hidayah. Napa-napa sing nempel teng jenengan betul dadi penutup hati nih kula panjenengan. Jadikan apa yang kita punya ini menjadi jembatan untuk fafiru ilallah. Jenengan duwe sepeda motor, dadekne sepeda motor nggih mlaku ning perjuangan. Dengan gadah mobil, diniatke aku kula gadah mobil niki kagem budal pengajian. Insya Allah mobilnya barokah dan besok mobil akan bisa menjadi saksi, ya Allah. Kula mobil sing digadhahi tiyang niku, Gusti. Ampun, niku riyen kula ditumpaki nggih budal pengajian, Gusti Allah. Tapi nek bondo niku nggih gagah-gagahan, rumangsa berarti rumangsa terhormat, terus bangga numpak mobil, bangga gawe gelang, besok mobil kali gelang. Ya Allah, jenengan cemplungke neraka, Gusti Allah. Lah napa kula mobil jenengan, mobil jenengan sing dititipne hamba si fulan niku, tapi ketika dia bocah niku dititipke, dia sombong dengan hartanya, sombong dengan kedudukannya. Hartanya jadi musuh besok di akhirat. Naudzubillah min dzalik. Hati-hati. Apa yang menempel diri kita, kita sombong menjadi musuh. Sombong nopo? Bondo, rezeki, kita dapat rezeki, tapi kita nggak mau sholat, nggak berangkat mujahadah, nggak gelem 40, nggak gelem mujahadah. Berarti kula panjenengan termasuk wong sombong teng kersane Allah Subhanahu wa Taala. Sudah dicukupi, sudah dikasih Allah, masih diberi kesehatan, bojo anak ya sehat, kok gak gelem mujahadah, kok kebangetan menungso niku. Wong kebangetan kula panjenengan. Badhe budal teng pasar yo dikai rezeki. Badhe budal teng pasar motor yo gak mogok. Badhe budal teng pasar yo selamat teko pasar. Nunggu bakulan nggih alhamdulillah bakulane yo rodok laris. Niku nikmate Gusti Allah sedanten. Badhe nyopir teng perjalanan yo selamat. Niku nikmate Gusti Allah. Gusti Allah tansah nyukupi kula panjenengan kabeh, tapi diri kita tidak tahu diri di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, selalu mungkar di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, mengkufuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Itu keburukan kita, Burhani dan. Kita terlena terlena bobokkan dengan harta yang fata morgana. Ngerti nek bondo nanti mati, tapi bondo dadi Tuhan awake dhewe, merasa itu lebih penting daripada Allah Subhanahu wa Taala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Sampai orang-orang muhibbin, orang pejuang ditakoni, jenengan nyambut gawe tentu kula nyambut gawe perjuangan fafiru ila Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Kalau yakin Mbah Yai nek gaji luwih akeh gajine menungso bose-bose kuwi. Yakin kula. Monggo. Muga-muga jenengan dibuka rezeki sing luas, sing mudah, sing barokah. Napa pun usahane jenengan. Wonten sing tukang becak ya wonten, muga-muga dilariske becake. Wonten sing bakulan muga-muga, wonten sing sopir muga-muga selamat kabeh. Tak terus barokah rezekine, barokah. Nggo mulih ning omah dipakai bahar, ditumbasne makanan, anake dadi wong ahli ibadah. Allahumma. Dan kula panjenengan monggo. Kita koreksi diri. Sareng-sareng kita itu pendosa semuanya. Kita ahli kufur, belum ahli bersyukur. Kita tuh selalu mengkufuri nikmat Allah yang ada. Kita tuh nuruti keinginan-keinginan nafsu kita semuanya. Wancine ibadah abot. Tapi wancine kula panjenengan diuji ekonomi sambat ning ngersane Gusti Allah. Seolah-olah nyalahke keadaan pada diri kita sendiri, para hadirin. Muga tata lahir batin kula panjenengan. Nek pun ngeten iki sing ketok elek kabeh. Kula nggih ketok elek kula. Gitu. Kula mboten nyinggung panjenengan, mboten. Kula nggih ketok salah kula. Nek pun ketok elek panjenengan berarti. Oleh dibuka ke hidayah Allah Subhanahu wa Taala. Terus nek pun kula panjenengan ketok elek, kula gene dosa. Kula gene salah. Ketok elek terus ciri-cirine dibuka ke kebaikan sama Allah Subhanahu wa Taala. Mari para hadirin hadirat, kita mohon syafaat Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Dan kula panjenengan tansah memohon ampunan Allah Subhanahu wa Taala. Diri kita selalu berlumuran dosa. Dosa kepada Allah, dosa kepada Rasulullah SAW, dosa kepada guru-guru kula panjenengan, dosa kepada perjuangan beliau Mbah Mu'alif. Wonten dawuhe Gusti Allah, tolong ini didengarkan, dimasukkan di dalam hati kula panjenengan. Kalau jenengan kani ketika mendengarkan dai berbicara kok kenek manai jenengan, iya iki sing tak rasake, iki sing enek keadaan hati, terus jenengan tersindir, bersyukurlah, kroso rumangsa bersyukurlah, itulah awal hidayah. Sing berat niku napa ditunjukkan tapi dia menolak kebenaran. Napa perintah Gusti Allah? Idza aradallahu bi abdihi khairan basara bi uyubi nafsihi. Allah, apabila aku Allah menghendaki kebaikan bagi seorang hamba, maka aku Allah menjadikan orang itu melihat keburukan-keburukan yang ada dalam dirinya. Kadang kita, nyuwun sewu, kita untuk muhasabah diri, mujahadah gak ketok elek-elek dhewe, Bu. Terus kadang terus akhirnya nopo? Allah nyadarke lewat kanca-kancane. Lho, kekuranganmu iki. Napa Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, sahabat terbaik dalam dirimu adalah sahabat yang menunjukkan kekurangan-kekuranganmu. Sahabat yang terbaik adalah orang yang menunjukkan, mengarahkan antara kekurangan-kekuranganmu. Terus nek wis ditunjukne ya aja lara ati. Karena nopo? Kebanyakan orang itu 75% orang gelem dikandani, Pak. Gelem iki dibangga-banggane, dipuji, dipuji. Digedhek-gedhekne ngoten, engko wancine diarahke, wis ngerti salah sik tersinggung, lara ati. Niku berarti digoceki sifat ananiyah, keakuan sing muncul ning jero atine, ning dodone. Padahal bukti sudah dinyatakan sama Allah Subhanahu wa Taala. Mari kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kita resepi Al-Fatihah. Dosa kita banyak, sama-sama deh. Ya muga-muga kula panjenengan suatu saat nek dipundhut Gusti Allah sing husnul khotimah. Mugi-mugi jenengan mangke dikai ketentraman batin kula panjenengan, paring hidayah. Jenengan saged ngopeni anak. Nggih. Garwane jenengan sing jalan setrine menafkahkan hatinya, istrinya bisa membantu suaminya, dan suatu saat sampai sepuh-sepuh, sampai buyut kula panjenengan masih diberikan keistiqomahan dengan perjuangan fafiru ilallah wa rasulillah. Jenengan bayangke, Pak, Somane jenengan satu bulan lagi, 2 bulan lagi, 3 bulan lagi, kok jenengan niku mboten estu-estu memohon kepada Allah Subhanahu, terus dipai ujian jenengan sakit bagaimana? Wis gak iso mlaku kathah kok. Wong sibuk cek nom-nom niku moro-moro nopo sampai sibuke nglalekne perintah Gusti Allah, nane mujahadah, nane niku nasbah, dia dicukupi rezeki, terlena oleh rezekinya, suatu saat dia dikasih penyakit stroke, mboten saged napa-napa. Akhirnya apa? Harta yang dia cari itu obat untuk dandakne awake nggo nambani anake niku sing gak barokah. Mboten saged merasakan nikmatnya hasil keringatnya. Nek panjenengan donga estu-estu muga-muga rezeki kula barokah. Jangan kita putus asa dengan keadaan kita. Tetap berusaha. Ojo ngersulo, tetap berusaha. Jatuh bangun, jatuh, bangkit lagi sampai Allah memanggil kita. Al-Fatihah. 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 اللهم يا واحد يا أحد، واجد يا جواد، صل وسلم وبارك على سيدنا في كل لمحة ونفس بعدد معلومات الغافل. اللهم يا واحد يا واجد يا جواد، صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد في كل لمحة ونفس بعدد معلومات الغافل. اللهم يا واحد يا أحد يا واجد يا جواد، صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد في كل لمحة ونفس بعدد معلومات وفيوضاتي وأمدادي. اللهم كما نحن، صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وشفينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم كما هو. نسألك اللهم بحقه أن ترزقنا في رؤيتك حتى لا نرى. وترزقنا وتمام نعمتك يا الله، وتمام معرفتك يا الله، وتمام محبتك يا الله، وتمام رضوانك يا الله. وصلي وسلم وبارك عليه وعلى وصحبه عدد ما علمك وسو كتابك برحمتك يا ارحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. اللهم كما انت أهل، صلي وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وشفينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم كما هو. نسألك اللهم بحقه أن ترزقنا في لجة بر حتى لا نرى ولا نسمع ولا نجد ولا ننسى ولا ندري، وترزقنا تمام مغفرتك يا الله، وتمام نعمتك يا الله، وتمام معرفتك يا الله، وتمام نعمتك يا الله، وتمام معرفتك يا الله، وتمام محبتك يا الله. وصلي وسلم وبارك عليه وعلى وصحبه عدد ما علمك وسو كتابك برحمتك يا ارحم الراحمين، والحمد لله. اللهم كما انت أهل، صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وشفينا وحبيبنا وقرة اعيننا محمد. نسألك اللهم بحقه أن ترزقنا في الجهد بالودع حتى لا نرى ولا نسمع ولا نجد ولا نعيش ولا نضرك ولا نسكن إلا بها، وترزقنا تمام مغفرتك يا الله، وتمام نعمتك يا الله، وتمام معرفتك يا الله، وتمام محبتك يا الله، وتمام رضوانك يا الله. تمام بالمك وسو برحمتك يا ارحم الراحمين، والحمد لله رب. Memohon kepada Allah, Ya Syafi'al Khalqi, salatu wassalam alaika nurul wa wa qahmala rizali fa in tarudha sasana alaika. Ya Syafi'al Khalqi, salatu wassalam alaika nurul gadal anam wa asna'u arwah adriki wa qadala antu abada rabbi laysa li ya sayyidi siwaka fa in tarudha musasan alaika. Ya Syafi'al Khalqi, salatu wassalam alaika nurul gadal anam wa asna'u arwah adriki fa qadala antu abada rabbi laysa li ya sayyidi siwaka fa in tarudha musasan alaika. Ya sayyidi ya Rasulullah, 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 Ya Sayyidi Ya Rasulullah. Ya Sayyidi, ya Rasulullah. Nyuwun terus ya Ghaus zaman. Nyuwun restu napa kemawon kebutuhan panjenengan, masalah ekonomi, masalah nopo kemawon. Terus sami-sami nek kula panjenengan sering banyak dosa. Nyuwun terus beliau. Semoga beliau memohonkan ampunan atas dosa-dosa kita semuanya. Tur matur kalih beliau. Duh, Gus. Kulo derek-derek bimbingan panjenengan sing estu-estu. Panjenengan mujahadah, kulo jarang mujahadah. Panjenengan 40-an, kulo dereng 40-an. Mboten kok ngaku santrine beliau, Mbah Yai. Kok mboten nate manut terus nek murid niku nek ngarepe guru kados mayit karo sing ngadusi. Napa sing diperintahke guru? Karena Allah al ulama warasatul anbiya, ulama pewaris nabi. Kalau kamu, kata Rasulullah, memegang ulama, gigitlah dengan gigi gerahamu, sing jeru maksudnya. Derek perintah beliau, monggo nyuwun ngapura Gusti Allah. Diri kita itu terlena dalam kehidupan ini. Kita nggak tafakur kalih beliau. Bapak perjuangan beliau rino wengi jenengan didongaaken, belum lahir jenengan didongani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Juga mengingat jasa Siti Khadijah nih, hartanya itu istri Rasulullah meninggal meninggalnya umur 65. Kanjeng Nabi pas waktu itu umurnya 50 tahun. Niku kan Siti Khadijah kan nangis brembes badhe sedo niku, kula mboten dangu malih aja inggih. Kulo cuma satu minta jenengan, kulo minta maaf. Padahal hartanya habis untuk perjuangan Islam saat itu Siti Khadijah. Seandainya, nyuwun sewu Kanjeng Nabi, harta saya habis, saya tidak mampu. Kok saya sudah mati menjadi tulang belulang. Jika engkau melewati jembatan, engkau tidak mampu. Kuburku jenengan gali, Kanjeng Nabi. Tulang-tulangku jadikan jembatan engkau ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku istri sing solehah tenanan. Mari kita ingat perjuangan Siti Khadijah. Beliau cuma minta apa? Sorbane Kanjeng Nabi setunggal sing gene nggo dakwah Kanjeng Nabi. Dinggo kula nek apa permintaanmu, Siti Khadijah istriku? Sorbane panjenengan ya Rasulullah. Wahai suamiku, kula mungkin nek meninggal kain kafan saya untuk membungkus jasad saya. Kanjeng Nabi nangis, Bu. Monggo, perjuangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam luar biasa. Jenengan sing dibelani, jenengan sing didongani, jenengan sing dipanggil-panggil, watine mujahadah wis ngerti nek dosane akeh. Tapi ngopo kok abot berperjuangan, abot memujahadah? Karena mungkin ada nafsu yang dalam hati terhijab ini. Ya ayyuhal ghausu salamullah alaika rabbini bi'idznillah wandur li ya sayyidi binadrah wasilatil hadratil aliyah. Nek jenengan lebih cinta dari hartane jenengan, sampeyan ning akhirat kula panjenengan yakin nek hartane saged nolong panjenengan, sampeyan tul sampeyan jaluk tolong ning bondone kula panjenengan sono ning akhirat ora nolong, malah gebuki kula panjenengan. Harta kita yang kita cari-cari hingga kita melupakan Allah Subhanahu wa taala, melupakan dawuh-dawuh guru. Harta tidak bisa menolong kula panjenengan kecuali harta yang dijalankan untuk fisabilillah. Kalau kula panjenengan sedikit untuk jalan fisabilillah, hanya mengandalkan doa restu beliau, ya ayyuhal ghausu salamullah alaika rabbini bi'idznillah wandur li sayyidi binadrah musilatil hadratil aliyah. Ya ayyuhal ghausu salamullah alaika rabbini bi'idznillah wandur li sayyidi binadrah musilatil hadratil aliyah. Ya safi'al khalqi habiballahi salatu alaika wa salami Dalat fadalat ilati fil baldati kun biati ya sayyidi wal ummati. Ya safi'al khalqi habiballahi Dalat kun biati ya safi'al khalqi habiballahi salatu alaika wa salami Dalat kun biati ya sayyidi wal ummati. Nyuwun sewu, nek kula panjenengan niku ngersula uripe sahabat nggih, Bu. Kanjeng Nabi jenengan emot Kanjeng Nabi. Bapak-bapak, ibu-ibu, emot Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku Nabi Allah. Kanjeng Nabi orang paling sempurna, kekasih Gusti Allah. Nek donga niku mandi. Tapi Kanjeng Nabi sering kelaparan. Bersamanya Siti Aisyah tinggal satu roti, beliau pulang dari perang Taif, perang Uhud, satu roti ini dibagi kalih, yang satu dimakan Siti Aisyah, yang satu dimakan Rasulullah SAW. Nah, kita itu siapa? Kok kurang bersyukur? Apa alasan jenengan kurang bersyukur? Wong kita itu pendosa, ahli maksiat, kok kufur nikmati Gusti Allah. Sedangkan Nabi Muhammad Rasulullah kekasih Allah niku sering kelaparan. Bajunya Nabi Muhammad hanya dua, Bu. Tapi Rasulullah ahli bersyukur. Terus apa yang kita sombongkan di hadapan Allah untuk menentang Allah itu? Apa yang kita sombong? Terus kita sombong, tidak mau sujud kepada Allah, tidak mau sholat kepada Allah. Nyalahkan keadaan, ujianku kok seperti ini, orang mandek-mandek, akhirnya males mujahadah, akhirnya males sholat. Naudzubillah min dzalik. Jangan-jangan kita itu pengikut Fir'aun, orang tidak. Jangan-jangan pengikut Qarun baru di akhir zaman. Salah baru. Syariat Islam, hakikat hati kita pengikut Fir'aun, naudzubillah min dzalik. Orang yang bangga kepada hartanya, orang yang mempertuhankan hartanya. Mari kita tobat. Ya Sayyidi. Syukur nek jenengan saged nangis. Ya Sayyidi ya Rasul. Kebangetan nek ora iso nangis. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Mungkin sing kula kados niki sing abot nangis wis ketutup dalan iman kula. Kula ora duwe, kula kathah dosa, ora iso nangisi dosa sing kula tak tangisi, kula sedih niku harta benda terus. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Padahal dosa saya sudah berbanyak gunung. Mari lihat hati kita, perilaku kita. Ya Sayyidi ya Rasulullah. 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 Ya Rabbana Allahumma salli salimi ala Muhammadin syafil ummami wal ali wa jalil nama muzra'in billahi adil rabbil alamin. Ya Rabbana fir Arifah. Ya Rabbana Allah ala Muhammadin syafil ummami wal ali wa jalil nama muzra'in bil wahidi adil rabbil alamin. Ya Rabbana fir ya sirtabatina qarrib ali ya Rabbana. Ya Rabbana Allahumma salli salimi ala Muhammadin syafil ummami wal ali wa jalil nama muzra'in bil wahidi adil rabbil alamin. Ya Rabbana fir ya sirtabatina qarrib ali ya Rabbana. Allahumma barik bima walaka wa zifada ya Allah wa fi ajil mujahadah ya Allah. Allahumma barik bima walaka wa zifada ya Allah wa fi ajil mujahadah ya Allah. Allahumma barik bima walaka wa zifada ya Allah wa fi ajil mujahadah ya Allah. Allahumma barik bima walaka wa zifada ya Allah wa fi ajil mujahadah ya Allah. Allahumma barik bima walaka wa zifada ya Allah wa fi ajil mujahadah ya Allah. Allahumma barik bima walaka wa zifada ya Allah wa fi ajil mujahadah ya Allah. Allahumma barik bima walaka wa zifada ya Allah wa fi ajil mujahadah ya Allah wa fi ajil mujahadatil kubra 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 ya Allah. Minggu depan kita di Disurvei, pondok ini disurvei dari kementerian. Kita dapat bantuan 1 miliar, Bu. Niki mboten krana donga kula, mboten dongane jenengan. Jenengan mungkin sing lebih tulus. Kula mboten nate tirakat. Kula mujahadah males. Kadang sholat kula bolong-bolong. Seumpamane pondok niki dadi mboten krana donga kula. Mboten, kula mboten. Dongane panjenengan-panjenengan. Kula khusnudzon niku dongane panjenengan sing kuat tirakate, sing kuat prihatine. Ya, muga-muga kemawon panjenengan diberkahi. Niki di luar akal. Kita nggak pernah ketemu oleh kementerian, tapi di salah satu kabupaten Ngawi hanya kita yang dapat. Alhamdulillah. Oke, mohon kali Gusti Allah. Nggih, ada beberapa teman yang membantu tanpa disengaja. Nggih, 1 M niku kathah nggih, Bu. 1 M kathah nggih. Kulo dereng nate ngetos gambar duit 1 M niku. Coba nek kulo niku kerja, kulo macul sampai budung kulo ceklek mboten sampai kulo. Tapi niku karena anugerah Allah Subhanahu wa Taala. Semoga aja pondok ini menjadi besar ya. Dan panjenengan keberkahan ya. Dan mungkin itu ngene di rezeki dongane masuk dongane kanca-kanca. Sebelum niku li qadha'il hajat, Pak Agus kan dados saksi. Nggih, Pak Agus. Li qadha'il hajat dongane ngangge dengkul, Bu. Nyuwun sewu. Niku lek kados pripun, Pak, jenengan contoni? Dongane ngoten niku. 2,5 jam ngoten niku, tangan mboten angsal mandap. Pak Agus waktu niku mujahadah piyambak teng mriki. Karena dengkule mboten lihat, dia mujahadah teng mriku. Niku wonten donga-donga sing mustajabah ngoten, nek jenengan purun mangke diparingi. Estu niku tergantung jenengan, ada kekuatan niki malah antum. Dia waktu kalau di WA dari Turki baru dibantu 1,5 M. Nah, masya Allah. Dari Dubai mungkin bukan di ACC, jadi mungkin niku ACC 3 M. Tapi saat dari diuji kita, Pak, di koyak-koyak, fitnah luar biasa. Tapi insya Allah ketika sabar, ya Allah, mungkin panjenengan diberkahi Gusti Allah. Oh, kabeh sirinya. Jenengan pengen dungane mandi. Teng surat At-Taubah, jika kalian bertobat memohon ampunan kepadaku, sungguh-sungguh aku akan beri kemudahan. Wonten pernah Syekh Khonel Khalil Bangkalan didatangi lima orang. Jam napa niku, tiang tamu didatangi, "Kiai Khalil, anak kula mboten mulih niki, minggat ugi pundi? Kula mboten ngertos, gadah masalah, utang kula kathah." Sing setunggale, "Usaha kula bangkrut." Sing setunggale, "Garwa kula cerewet, ngejak cerai." Terus nopo melih ngoten, ada lima. Terus akhirnya nopo, kali Kiai Khalil, "Tolong aku istighfar kali sholawat." Ngoten kali ini. Kasusnya beda-beda tapi jawabannya podo. Istighfar kali so kan langsung berapa bulan datang gondelalah bersamaan, padahal mboten janjian. Wong limo niku lho, jenengan pripun? "Alhamdulillah, mbok kula mboten saged sedo cerai. Sakniki rukun, malah barokah, usaha kula meningkat." "Usahanya apa?" "Utang kula lunas." Niki lunas kabeh. Hajate dikabulkan kabeh. Terus ono sing kendel tanglet kalih Mbah Khalil, Bang. Bahkan, "Oh, nyuwun sewu, nyuwun sewu, Kyai, wong dongane masalahnya beda-beda kok dongane padha." Akhirnya kan buka surat At-Taubah. Sopo sing sungguh-sungguh istighfar? Maksudnya istighfar bukan hanya astagfirullah, halati diresepi, ngaku salah. Nggih, nek mujahadah nek iso ya aja sampe turu-turu ngoten. Mujahadah niku nek iso rumangsa elek digoleki, rumangsa hina. Ngoten nggih? Dilatih nggih. Monggo. Sakniki padha-padha jenengan kula rumangsa elek kabeh. Ditata atine rumangsa elek kabeh, diakoni. Monggo diangkat astonipun. Kula panjenengan rumangsa kebak dosa. Rumangsa hina teng kersane Gusti Allah. Rumangsa salah. Pernah dosa kalih bapak, dosa kalih ibu panjenengan. Enek ngrepotne bapak ibu jenengan, ku iso bales jasane wong tuwa jenengan pun dipundhut, bapak ibu pun dipundhut. Terus jenengan. Kene dosa kalih istrine. Sing istrine pernah dosa kalih garwane. Pernah ngomong kasar, nglarani ati padha atine. Gusti, kula teng mriki kathah dosa kalih garwa kula. Kathah dosa kalih anak kula. Ngaten-ngaten. Kula dosa ahli maksiat, kebat dosa kula nuruti hawa nafsu terus. Pun nek pun ketemu rasa eleke jenengan. Monggo jenengan. Muga-muga jenengan diberkahi. Hajate jenengan dikabulke kalih Gusti Allah. Rezekine jenengan dimurahkan kalih Gusti Allah. Usahane jenengan nopo sing jenengan cepeng, muga-muga dadi selamat lan barokah. Tambah barokah. Lan jenengan ditambahi rezeki sing kathah, sing barokah, jenengan muga-muga saged manfaat. Nggih, mugi-mugi kula panjenengan dipanggil Allah suatu saat, mbuh duka naik haji napa umroh, saged sowan Baitullah. Saged sungkem teng makome Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Atine jenengan yakin, khusnudzon, kula gadah keinginan Kanjeng Nabi. Gusti Allah, kula gadah pengen mujahadah teng ajenge makom kubure jenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bi bismillahirrahmanirrahim wa bi jahi wa bi barakati khusus zaman wa awanihi wa syarika, ya Allah, ya Allah, ya Allah, radhiyallahu ta'ala anhum. Allahumma bi ismika al-azam wa bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati khusus zaman wa awanihi wa syarika, ya Allah, ya Allah, radhiyallahu ta'ala. Allahumma bi ismika al-azam wa bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati khusus zaman wa awanihi wa syarika, ya Allah, ya Allah, ya Allah, radhiyallahu ta'ala, balligh jami'al alamin hidana hada wa jatasram balagho, balligh jami'al alamin hidana hada wa jatasram balagho, balligh jami'al alamin hidana hada wa jatasram. Ya Allah, berkahilah rezeki kami, ya Allah. Halalkanlah rezeki kami, ya Allah. Mudahkanlah rezeki kami, keluarga kami, rezeki anak cucu kami, ya Allah. Ya Allah, izinkan kami, ya Allah, ridhoi kami, ya Allah. Bibir kami mampu berjumpa dan mencium Ka'batullah, ya Allah. Bisa mencium Hajar Aswad, ya Allah. Izinkanlah kaki kami bisa sholat, ya Allah. Bisa menginjakkan lantai di Masjid Nabawi, makam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Allah. Mudahkanlah keberkahan dalam kehidupan kami, dalam keluarga kami. Matikan kami dalam husnul khotimah. Berilah keturunan yang barokah, ya Allah. Jadikan anak turun kami anak yang soleh, soleh, ya Allah. Hingga suatu saat kami meninggal dunia, ya Allah, anak-anakku, cucu kami selalu mendoakan kami, ya Allah. Selalu mendatangi pusaran makom kami, ya Allah. Membacakan ayat-ayat suci Bang, ya Allah. Memohonkan ampunan bagi dosa-dosa kami, ya Allah. Jangan jadikan anak-anak kami ahli maksiat, ya Allah. Jadikan anak kami anak yang soleh soleha. Berilah hidayah anak kami, ya Allah. Seandainya kami suatu saat meninggal dunia, ya Allah, jangan tinggalkan kami sendirian, ya Allah. Izinkan anak kami memangku kami, ya Allah. Berilah kesempatan anak cucu kami sebelum kami Kau cabut, ya Allah. Anak cucu kami bermujahadah di samping kami, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi. Ya Allah, ya Rabbi. Ya Allah, ya Rabbi. Gak apa-apa, tangan tetap diangkat walaupun capek, gak apa-apa. Ada kekuatan sir yang masuk dalam rohani. Matur napa hajate jenengan? Matur napa hajat? Jenengan batin piyambak hajate jenengan. Yakinlah saat ini Allah mendengar jenengan. Tidak lama doa jenengan diijabah Allah. Ya Allah, kabulkanlah hajat para jamaah ya Allah. Kabulkanlah hajat kami semua yang ada di sini ya Allah. Berkahilah pondok ini ya Allah. Ya Allah, kirimkanlah teman saudara kami ya Allah, semakin berkembang jamaah kami semakin banyak ya Allah. Fa innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Fa innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Fa innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Abiru ila Allah, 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 abiru ila Allah. Wa qul jalaka wasal batil innal batila nazauqa. Wa qul jalaka wasal batil innal batila nazauqa. Bagus. Bagus. Wa qul jalaka wasal batil innal batila nazauqa. Wa qul jalaka wasal batil innal batila nazauqa. Wa qul jalaka wasal batil innal batila nazauqa. Al-Fatihah. Ya Safi Allah, ya Salatu Alaika Nur Allahu Akbar. Ya Sayyidi Siwa Fa'in Darut. Ya Sayyidi, Ya Sayyidi, Ya Sayyidi, Ya Ayyuhal Muhammad Alaika Rabbi Wahdullah Sayyidi Bina Adrahu Salatul Hadrat. Al-Fatihah.